Akhir-akhir ini biasanya ya sinau. Kalau tiap hari gitu, cuma akhir-akhir ini lebih intensitas saya lebih sinau. Ketika saya baca hadis termasuk alamatnya kiamat itu banyak zina. Terus yang kedua itu ويرفع العلم dan ilmu itu hilang. Ilmu itu apa? Hilang. Niku kula baca itu di Bukhari, di Muslim itu nangis sejadi-jadi. Kula ngereling hadis itu nangis dan saya takut anak-anak saya nanti, anak cucu kita nanti akan mengalami masa kebodohan massal. Kebodohan massal misalnya gini ya, nanti kalau ulama itu gak cerewet kados kula, tidak mau ngomong hukum, itu nanti wong kuwolak-walik. Jadi misalnya begini, ini saya ngomong di mana-mana, terutama sama santri-santri saya ngomong di mana-mana. Dalam kasus maksiat itu ya ada etika. Misalnya orang yang di nightclub atau orang yang misalnya yang ngorder orang nakal misalnya. Itu juga ada aturannya. Misalnya Rukin daftar dulu ya Rukin yang dapat dulu. Setelah itu Mustafa, setelah itu Mas Tri. Nanti yang gelem antri namanya anak baik. Rukin itu anak baik karena mau nopo antri. Nanti yang transaksi dan bayar namanya anak baik. Mergo dekne yo kasil zina yo bayar namanya anak baik. Kuatirku nanti kalau ilmu itu sudah hilang, nanti kemaksiatan sudah tidak ada. Sing ono buat dilem anak baik. Yo tetap zina tapi dilem anak baik karena dia zinanya ya bayar ya mau antri. Paham ya? Orang melihat konser, konser yang pornografi, yang mempertontonkan aurat. Kalau masuknya pakai tiket, namanya apa? Penonton baik. Tapi kalau munggah-munggah tribun gak nganggo tiket, penonton jelek. Padahal cara Allah sama jeleknya mergo delok porno. Paham? Lho mboten, ilmu itu pasti nanti hilang. Dan itu yang pasti dimaksud Rasulullah ويرفع العلم. Ilmu itu nanti hilang oleh etika sosial meskipun dalam etika itu terjadi kebobrokan agama. Itu yang paling saya takut. Nanti itu kebaikan itu dalam keburukan. Yaitu tadi. Orang nonton konser pornografi, asal kamu bayar, dianggap penonton baik. Kamu nonton, nggak ngaruh pengen bayar. Terus tengok-tengok, penonton tuh baik sekali. Padahal delok ngiler perkara roh pornografi. Tapi karena dia bayar dan anteng dianggap penonton baik. Karena dia dilem orang baik, dia tidak pernah introspeksi kalau perilakunya salah. Salah. Paham ya? Nanti itu pasti maksudnya Rasulullah itu begitu. Itu di syarah-syarah ada, tapi saya memahami begitu. Nanti pasti hilang. Makanya saya bersumpah sampai saya mati pun saya akan ngomong ilmu. Meskipun ulama kayak saya itu tidak populer. Saya itu sering dikritik sama teman-teman saya yang rezekinya dari pidato. "Gus, ini apa jenengan ra gelem pidato? Nggak, ini kalau pidato gak pede, nanti nuntut teng omah kula." Kita jawab tenan, nggak siap ngrugekno kowe lho jawabanku. "Gak usah, Gus, gak usah terangno, satu aku ra roh ya tetep sering pidato." Lah iya, macam-macam. Nggak, gini terus kalau tenangan. Jadi nanti ويرفع العلم itu begitu. Ilmu itu akan hilang karena kalah oleh etika. Etika dalam kemaksiatan tadi. Makanya saya pernah punya santri, dia itu punya toko, ya toko-toko kelontong. Dia ngeluh ke saya sowan. "Gus, jebule dawuh jenengan itu bener. Jadi wong soleh itu butuh nyali." Tapi ya, ini cerita. Pegawai negeri PNS itu kan punya gaji tetap, paham ya? Di gaji apa? Ora usah tersinggung, wis biasa wae iki. Anggap aja ngomong ngarepe Pangeran kowe tak gawe contoh. Lah kowe modal apa? Kudu apa? Wong satu murah. Dia itu punya toko kelontong. Ya iku pegawai PNS kan bulan digaji, paham ya? Guru dia digaji. Lha iku nak wonge rokan, Gus, cara teori santri yo buka aurat jenenge rokan. Tapi tak belanja aku bayar, jadi tak anggap pembeli yang baik. Nah, jatuh yo rokan, kaosan ketat, tapi pembeli yang baik. Mergo mbak, kulo di toko soleh, bedina ning musola ning masjid, tapi tak belanja. Nah, jadi nyulayani dan pembeli yang tidak baik. Kulo kan saiki proses. Wong kok dicoba mangkel mbek wong soleh. Dadi kamar sing wong soleh mangkel no. Sing wong rapati soleh nyenengno. Maksudnya rapati soleh perkara aurate lho, ora perkara PNS lho, perkara napa? Aurate ora salah paham. Mesti protes PNS. Lha iku padha mek pengurus masjid. Pengurus masjid dia sumbangan wong sing terkenal korupsi atau terindikasi korupsi nyumbang 10 juta. Sing tukang iktikaf 10.000 gegere gak karuan. Akhirnya pengurus masjid terbiasa nganggep itu orang bah. Baik. Mereka nyumbang 10 juta. Sing tukang itikaf nyumbang, itu ya termasuk ilmu hilang, paham? Nanti itu zaman ngono iku. Mulane kula nu sakniki, kula nu sering di, untungnya kula terkenal ngalim, pancen hikmah gede. Kuwi mboten urusan sombong, hikmah gede. Nak ngomong jek ana sing ngrungokno. Karena pendapat kayak saya itu tidak populer. Mau kalau ora terkenal ngalim, nu orang misuhin ke saya semua karena pendapat saya ada, kenapa? Tidak populer, saya sadar. Wong saya pernah pengajian di rumah saya sendiri pas Muludan. Mungkin ada sebagai jamaah sini yang ikut. Orang tetangga saya rata-rata hormat sama saya. Tapi yang kalau di acara tak omong. "Wah, acara ini Gus Baha gak rawuh gak enak. Ini Gus Baha nak diundang ya teko. Pokoknya ini nak sing undangan ra bayar-bayar teko. Tapi nak sing bayar ya teko lah itu." Tak omong, "Wah, aku nak di acara, nak nganggur ya teko, nak ora apa-apa. Pokoknya nak sing demi anak bojone ra teko malah apik. Iku ajaranku." Tak omong saking kepenginku gak ganggu masyarakat. Ya, tapi wong ya tetap segan gitu, tetap teko. Tapi tak umum. Saya tidak tersinggung, andaikan sama ndak. Nah, ini kula terus balik. Terus yang ketiga contohnya gini. Kiai ku kados kiai kados kula. Kula nu lebih nyai 5 tahun, bapak wafat 2005. Pun mangkel tenan. Cara ora eling Quran mangkel. Masyarakat yang anaknya setengah idiot atau yang dianggap gak pati pinter itu di pondok no. Nah, sing iki ya bagus. Lho, ngoten niku kadang yo nganti camat, mantan camat. Ini kula jujur, kula termasuk kiai terakhir, kiai gede, camat-camat lagi do seperti. "Gus, kula niku anak. Problemnya itu dia hiperaktif, ngeten-ngeten. Anak padahal kakaknya di UGM gini-gini. Itu coba yang itu supaya mondok di sini gini-gini." Ya sudah begitu. Untung kalau termasuk kiai sing ra pati butuh duit, ra pati butuh derajat. Mau tak pisau ya, tak maki-maki nek kula. Lalu lucunya setelah itu tidak kasil mondok di saya karena tak maki-maki. Itu gang beberapa hari. Wong sing ngomong ini wong melarat. Ya orang melarat, tidak camat. Muga ora melarat ya tak bisa ya melarat ya repot. Ya gitu. Anak yang baik karena dapat prestasi di sekolah no umum, yang tidak baik di pondok. "Wah, nyoro Gusti kula saiki. Wingi wong sugih kula tidak miso lha ini terus budi." Kan etika keulamaan kan bisa wong melarat ora oleh. Nak goblok oleh. Jadi nak misoi ora oleh, nak goblok napa? Iya, beda kan misoi napa goblok. Jadi ono. Nah, itu yang menyelamatkan hati saya itu satu, yaitu tadi. Kenapa di Al-Quran diulang-ulang innalladzina amanu wa amilus? Jadi sebetulnya begini lah, ini yang peringatan ya bagi teman-teman yang mungkin di sini ada PNS, ada orang-orang yang biasa punya selera elit. Cobalah Quran ini dihidup-hidupkan lagi, amanu wa amilus solihat. Dalam teori Quran pokoknya yang baik itu ngamal soleh. Jadi misalnya saya sebagai orang alim di Pondok Irukin, dia sudah misalnya idiot, melarat, aneh-aneh. Di Pondok Mastri misalnya, wis melarat, aneh-aneh. Pondok Mustafa, melarat, gak pahaman misalnya. Kalau dalam teori pendidikan modern, di mana butuh bibit unggulan, ini itu nggak masuk semua. Karena sudah ada bayar, idiot, ngawur, aneh-aneh gitu. Itu kan repot. Wah, itu kan repot. Jadi kamane santri kok Mustafa ngenten iki, wis ora tau salam tempel lah kok kiai ini ra salat qobliyah, kiai ora salat apa? Qobliyah. Gremeng dek, mesti gak trimo dek. Napa? Duwe kiai kok ora salat napa? Qobliyah. Misalnya tak turuti salat qobliyah, kok ora ba'diyah. Wah, dia karepe kiai ku ideal. Ngaku karepe dhewe. Padahal kiai ini kesusu ora ba'diyah qobliyah mergo ape nak mergawe, ngurusi dekne terus tak kelaparan. Nah, ini contoh. Nanti suatu saat ada era, sekarang juga mulai. Sekolahan yang hebat adalah sekolahan yang luar biasa dengan makna santrinya IQ-nya bagus. Siswanya IQ-nya nopo? Bagus. Pola sosialnya bagus. Pembayarannya yang nomor yang penting gini bu. Pembayarannya nopo? Lah, terus akhirnya pondok-pondok pesantren kan keduman bayar bagus, otaknya tidak bagus, perilakunya tidak bagus. Lho, umpama aku ora disangoni Pangeran, wa amilu solihat. Ngrumat Ruhin ku amilu solihat. Ngrumat Mustafa ya amilu wis ora urip. Wis ora dadi wong. Tapi karena saya punya semangat sarane Quran yang penting aku amilus, ya sudah, Allah menitipkan ngamal saya lewat ngrumat Masri, lewat ngrumat Ruhin. Ya sudah selesai. Masalahnya terus nopo? Nah, kalau suwun sing ngaji kula, semangat kenapa Quran ngulang-ulang wa amila solihan, diulang-ulang wa amil solihat. Penting dalam hidup tuh amilus. Kalau pernah, ini cerita nyata. Saya pernah lihat TV. Sama ulama-ulama yang kayak saya, artinya tipikalnya ya kayak saya, orangnya alim terus ya ikhlas. Cocok-cocokan kan. Jadi kiai lah ya tau gremeng. Padahal yo ngalime sak kula, yo alim tenan. Yo putrane kiai gede. Ya padha kiai ini kan buka kertu. Ini tenan mata bu, ini kisah nyata. Ini wong ini ngaji wong tua-tua. Dan aku kan wong enjoy Islam. Tahu takok, "Gus. Mendingan nak delok SBY, nopo menteri, nopo-nopo sing teng TV-TV. Wong kok mulyane ngono." Buka lawang ora tau ndelok menteri. Terus pokoknya mulyane kok ngono. Wis ngono diarani pahlawan. Misalnya ngrumusno ekonomi, ana pertumbuhan apa? Jenengan tak wiri ta ora? Niki ora ono krungu, Gus. Kula takok jenengan. Itu waktu lama ya itu kan. Lah aku wong kula ya wong alim kan gak wajib sungkan dong, padha napa ngalime. Lah kula takok. Roh, jenengan ngawiti takok, salah jenengan ngawiti takok. Jenengan cerita awake jenengan iki, niku tak jawab. Ini cerita. Kula karepe mangkel, kula sing wis ikhlas istiqomah mulang masyarakat ra ono sing hormati, kono wis digaji. Gajine presiden ya dhuwur, gajine menteri ya dhuwur, gajine bupati. Nak ngamal darani ngamale dik. Ini padahal wis tugase. Ngamal tenan nak kita, Gus, mergo ora ono sing gaji. Tapi ora ono biji. Lawang buka dhewe tak mlebu mobil. Tak rusak ya dadakno. Oh, bupati rusak ono sing dadakno. Tanduk ono sing gawakno. Kene mobil lah rusak ku tukang utang. Cerita dari protes gawane ambek kenyataan iki napa? Terus bareng dekne cerita, "Eh, foto iki jenazah, jenazah di mantau." Karena latar belakang saya kan kiai koran, saya tuh tidak pernah punya perasaan seburuk dia. Artinya saya lebih terbiasa ikhlas. Lah ora kon nerangno, nek aku muni ikhlas kan lebih baik dibanding dia kan ya ora etis loh. Wah, napa? Lho mboten, iki kisah nyata bener, sampean mangkle dadi kiai bener. Mana kira usah dadi kiai urip, nara bate buat kiai wis modern ae. Akhirnya kalau cerita, ya saya itu ya ada orang sempurna. Cuma kalau sakit ngobati awak kula piyambak niku saged. Seperti itu kula. Kulon mulai alit sebagai orang mukmin itu Pangeran kulon niku Allah Subhanahu wa taala. Hubungane nopo? Ya kalau Pangeran kula Allah, paribasane kula niku nulung semut sing kebulet utawa nulung anake pitik sing kebulet teng jero pawon sing gak ana wong. Niku kula ngrasa ibadah. Mergo ngamal kula di sisi Gusti Allah. Ana wong melarat gak iso mangan. Terus kula kei dhuwit 5000 kelar mangan. Niku kula nggih ngrasa ibadah, mergo sing biji kula Allah lan. Kalau mereka yang misi kan wartawan. Saya ini seorang mukmin yang Tuhan saya itu Allah, bukan wartawan. Oh, ini kan. Kok oh, cocok Gus, kula akhirnya kepengin ngobati ngoten. Tapi kalah be mangkel kula. Kalah be mangkel. Enggak, artinya kenapa kiai-kiai itu bangga dengan amal-amal yang kecil, kadang mengekei santri melarat ra entuk wesel, kadang ngekei iman. Itu karena iman, iman sama aturan dasar فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sekecil apapun Anda amal dinilai Allah. Ini penting kalau aturaken. Nanti ada غلبة الجهل, ada kebodohan nopo mah? Masal, di mana orang yang rapat tentang ketahanan pangan karena dihadiri menteri dan tetap-tetapnya. Orang itu dianggap berprestasi karena mempertahankan pangan, kuota pangan cukup, Bulog cukup. Padahal hakikat yang mempertahankan pangan itu siapa coba kalau per individu? Ada tukang becak miskin. Dia hari itu tidak bisa makan, ditolong sama tukang becak, diutangi 20 ribu. Anak istrinya jadi apa? Makan. Dan di mata Allah yang menjaga nyawa tukang becak ini adalah temannya tukang, bukan pejabat-pejabat yang rapat di hotel berbintang. Meskipun saya ngakui fungsi mereka, tapi kalau saya disuruh ngakui fungsi mereka, mereka juga harus ngakui fungsi sosial yang dilakukan rak. Saya pernah juga diprotes, apa jenengan ada ahli fungsi menteri? Lho nek aku gelem ngakoni kono kudu ngakoni adil, ora kok aku ngakoni kono ora, lah bangkune. Kok penak? Kalau sama-sama kita beretika, kalau saya ngakui fungsi mereka, mereka juga harus ngakui fungsi kita. Makanya saya itu kalau melihat petani di sawah, dan itu sebagian anak-anaknya mondok di saya. Itu kalau saya nyeritani ngoten. "Pak, yang rapat-rapat ketahanan pangan di hotel-hotel itu hanya rapat ketahanan pangan. Sampai sebagai petani yang tulen, itu. Itu yang hakikat mewujudkan pak. Sampai jangan kecil hati. Saya yakin di mata Allah Andalah yang mempertahankan pangan. Karena Anda belum jadi peta. Jadi itu banyak santri-santri wali murid yang bangga dengan saya. "Wah, nak ngono berarti kula wong top." "Iya, wong top padha mbek menteri pertanian." Nah, ini ya kalau menteri kan lapornya sama presiden. Kalau sampean tak latih laporannya mbek Allah Subhanahu. Lah, ini khasnya ulama. Lah, saya nanti takut tadi يرفع العلم. Nanti itu kalau sudah ada ulama yang kecangkeman kayak saya, nanti يرفع العلم. Ilmu itu hilang sehingga yang dianggap prestasi ketahanan pangan misalnya ya menteri pangan sama pejabat bu. Saya ngakui mereka berjasa, tapi kalaupun mereka berjasa kan digaji ya. Nah, yang kan gaji tuh. Paham ya? Nah, ini kembali ke Quran tadi. Makanya saya tetap bangga dengan Quran. Quran itu spiritnya spirit ngamal. عملوا الصالحات. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا. Nah, kemudian memang ilmu ini kelihatan biasa saja karena ya nggak ada yang menjelaskan. Makanya kalau syukur mbek jenengan, piye jenengan gelem ngrungokno ngaji Quran. Saya tidak bangga karena sampai ngaji saya enggak. Biar orang itu bangga lagi dengan teori-teori Quran dan biasa transaksi di Allah Subhanahu wa Taala. Seperti saya ngaji di sini. Saya ini termasuk terkenal pintar. Beberapa kali saya diminta jadi dosen di universitas terkenal dan itu berkali-kali. Saya sampai sekarang belum pernah bilang iya dan itu Allah tahu niat saya. Ya supaya saya pilih-pilihan Gusti, ben ono kiai sing ra dosen. Jadi pokoknya mulang, mbok prospek ora, mbok ono sing gaji ora. Tapi kan presiden saya kan jenengan, jadi saya lapornya sama apa? Nah, misalnya Pangeran kemarin aku marah terus nganti mati. Marah itu nak dirasakno, aja dirasakno kan juga. Jadi saya sampai sekarang itu, mulai dulu saya mondok itu ya melarat, tapi nggak tahu kalau rasanya melarat. Nanti saya ini cara ukuran kiai selevel saya ini melarat. Karena yang alimnya alim saya yang lebih kaya banyak, banyak sekali. Kamane ilmune mbek kula kasih akeh, tapi nak donyane akeh dene pirang-pirang. Ya pede pidato plang-plang, pokoke dene pantangane pidato ning kawasanku dene. Wis pantangan tenan diundang. Lupa kowe disane Gus Bak nggih sak desa napa, wah, ora sido. Ben kualat. Dosa njajah wilayah wong alim napa? Dosa. Dolim. Ngomong tangga-tangga gue tak didik apik gelem ngaji sing biasa kok dididik apa? Ngaji sing bermewah napa? Oh, ben kualat napa? Jadi ini penting kalau terangkan. Termasuk يرفع العلم itu beda. Nanti kalau per individu, termasuk mahasiswa, termasuk santri yang biasa lihat TV, kalau per individu hanya mengapresiasi pejabat-pejabat, misalnya ketahanan pangan, daripada mengapresiasi tonggone sing ngutangi dan itu menjaga nopo itu akan bahaya bagi kelangsungan iman, ya, karena orang tidak biasa transaksi be Allah Subhanahu wa Taala. Padahal dalam kitab-kitab diterangkan betapa banyak orang jadi wali hanya berdasar ngekei mangan wong siji wong loro tanpa rapat-rapat yang disorot media nopo. Sama tak cerita, saya pernah cerita di sini. Ana wong Majusi iku sugih ra karuan, wis sugih raja, lu dia anak ayu. Ayu. Bareng dia anak ayu, karena dia Majusi tidak beragama, mikir. Ya bocah ayu ning ngene kok tak cokno Ruhin. Pintu tapi wong cilik tak rumat aku kok gede-gede dirasakno Ruhin. Mikir. Walhasil dia mutusno dirabi dhewe, napa? Dirabi. Karena dia Majusi. Bareng malam pengantin, tiap apa ngeloni, niku ditotok ya dia. Tok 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 tok. Terus metu dene. Ono wong ganggu bulan madu kan mangkel. Ono apa? Kulo niku gak sido balik meneh. Gowo ublek, ublek. Cara kenapa? Lampu cilik itu. Center. Center, center apa? Center sama gonku edan ya, Mas. Iya, ya, center ya, center. Oh, center cara bahasa Rembang lho. Apa liyane center? Oh. Center. Center kalah center. Ya, center. Tapi mirip. Nah, salah ucap Pak repot. Ublek, ublek, ora nyerempet kok keteringan kelapatan center, center. Ah, mungkin rawani bakat tak sendiri. Apa dikena? Ublek, ublek, netral, ublek. Agar diparani melayu itu sampai tiga kali. Sekarang tiga kali ngerti parani itu saya diparani nganti tok omahe. Ternyata dia itu seorang janda sing anaknya do kelaparan. Anaknya kelaparan, ditanya, "Kenapa kamu ke rumah saya, nak tak kerja kok melayu?" Terus dia cerita. Pak Majusi, saya ini punya anak kelaparan semua, ingin makan. Kalau saya ingat anak saya, mau memaksakan minta jenengan, karena jenengan yang punya makan. Tapi kalau saya ingat jenengan Majusi dan saya seorang mukminah, niat itu saya urungkan. Betapa saya tidak ingin menjual iman saya. Terus, entah ini kene wae dari si Majusi tadi. Ini mangan gandum, pokoknya segala yang diperlukan janda itu dan anaknya diambilkan, terus diterus, dipikul dhewe. Terus dia seorang raja, diterus. Padahal dia niatnya biar agak gede. Buat ini cerita iman nih, biar sampean biasa transaksi be Allah Subhanahu wa Taala. Nanti nilainya nanti saya akan satu. Biar sampean biasa transaksi be Allah Subhanahu wa Taala. Terus dikasih. Nah, cerita itu terbongkar, itu justru karena antar wali. Jadi ada seorang wali, dia ngimpi di Ka'bah, dia zaman dulu itu masih mungkin orang tidur di seputar matok dan tawaf. Dia seorang wali, abdal, dia tidur bersama Rasulullah. "Hei fulan, hei wali fulan, saya titip salam pada orang itu." Ternyata orang itu yang disifati Nabi itu orang Majusi yang di kampung terkenal paling arogan. Mereka ngerabi anaknya. Ketika dia tahu bahwa Majusi yang dititipi salam Rasulullah itu begitu, dia mengurungkan niat. Mau Rasulullah salah alamat, salah kirim salam. Itu kan nggak mungkin. Masa Rasulullah salah kirim apa? Salam. Itu apa takokno rapote elek kabeh. Niku wong Majusi sing saking kurang ajar yang rabi anak. Akhirnya dia memaksakan konfirmasi. Wong Majusi ini diparah. "Ya Majusi, saya ini tanya tangga-tanggaan, dan tidak ada yang cerita bahwa ada orang bener. Tapi aku ini gawa salame sama Rasul. Pasti kamu punya perilaku yang spesial, yang hebat." Terus Majusi langsung iman. "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Nabimu pancen nabi tenan. Perilaku saya tadi malam tidak seorang pun yang tahu." Terus cerita. Wah, akhirnya iman, ya ora ngeloni anak, ya langsung nopo. Padahal nggak disorot media massa dan itu perilaku Begitu juga di kitab-kitab ada cerita seorang lonte, seorang WTX. Dia setelah melakukan aksi kelonteannya pulang. Ngerti asu dilat-dilat neng tanah, dia menafsirkan itu pasti kehausan. Kalau bolak-balik cerita tentang mriki dan itu ada di hadis sahih, karena lonte gak priayi. Malah nggo santri ora iso. Lonte kelebihannya kan gak napa? Ya, iku dekne nganggo sepatu bute medun ning sumur. Terus dicokot. Setelah ngambil air dicopot sepatu bootnya karena tangannya dua digo ngeranggah-ngeranggah munggah. Ya mau mergo ora priyayi iso wae kan, mergo napa? Gak priyayi. Seorang priyayi kan gak kebayang. Orang priyayi jarian dia oleh munggah-munggah. Lho, mboten, iki cerita tentang hadis sahih. Setelah diminumkan anjing itu, Allah syukur sekali karena ada makhluk yang diselamatkan si lonte itu dan diparingi tobat jadi orang. Lu apa susahnya sih kayak jenengan, saya, Mas Tri, Ruhin semua? Coba kita ini kan sering menyelamatkan nyawa. Paling tidak anak kita kelaparan kita berikan susu, istri kita kelaparan kita berikan nasi. Kita ini berkali-kali menyelamatkan nyawa. Tapi kita tidak pernah bangga karena kita nunggu bangga kalau kayak menteri, kayak presiden. Lalu iman kamu di mana? Lalu posisinya Allah yang nilai kamu? Kita ini mukmin yang geblek, paham? Mukmin yang bodoh. Malah nek TV juga keseringan. Bener cocokan kula mbek kiai. Ini cerita cocokan antara wong alim. Ini mboten enten tiyang roh. Namung kula mbek mau cara tak critane ya mangkel, tapi kan tak sebut jenenge. Tapi dene tetep ngakoni. Mati man kejenengan ngalim, mencen atine jenengan apik batin suwe kan atiku apik. Maksudnya dia baru sadar. Ya makanya saya ini kalau baca wahyu lah tadi termasuk wahyu faul. Orang yang kadang bergelar-gelar yang hebat, kadang masih melakukan kebodohan dalam imannya, yaitu nganggep prestasi yang kayak presiden, kayak menteri. Sementara penyelamat-penyelamat nyawa yang lewat aksi-aksi personal tidak gini. Quran itu dawuh Allah Subhanahu wa Taala, Allah sing duwe langit, duwe bumi, wae ngangge tarif misqala dzarrah. Tarife Pangeran mau misqala, sekecil apapun amal Anda, tak misqala tetep tak hitung jare. Kenapa kita yang manusia sombong, ngitung amal tuh yang disorot? Ngitung prestasi itu yang diakui publik. Kita ini jadi mukmin yang bodoh. Bodoh, bodoh. Mulane kira wali aku percaya santai no wiridan. Nak wali ketok tangan. Karena iman kamu itu iman yang bodoh. Mulane tobat. Penting ngaji tobat. Napa? Tobat. Makanya nanti ya, karena saya tidak bisa mimpin sholat tasbih 1 Muharram. Nanti saya mimpin sholat tasbih di sini setelah maghrib. Mungkin sing ya agak akhir ya, karena ya pokoknya begitu kan. Saya itu bukan ingin apa, ngiling-ngilingan ya. Kalau ciri utama ulama itu mengingatkan akhirat, mengingatkan eksistensi Allah Subhanahu. Sama rasa hormat kula, kalau bolak-balik haram zaman bertamu dengan kula teng Rembang lo kan. Gak makro Bojonegoro ngangger bojon susu. Terus aku bagus banget, akeh sowan malah tambah dosa, wong diharamno. Bingung. Angger malah nek ngaji pun kula nak ati Bojonegoro salaman diolak-oleh, kula kan wonge lucu. Kenapa salam diolak-oleh? Lah, anak bojo ya tenang. Tuan, mumpung ketika lu mriku cangkemmu. Dari mumpung ketika lu mriki yo cangkemmu. Oh, santri elek. Elek lah, penting kasil salaman. Repot repot. Nah, ini penting kalau aturaken. Jadi sebetulnya masalah utama manusia itu sejauh mana, masalah iman ya. Sejauh mana kita sering kontra ambek Allah Subhanahu. Nah, ini juga yang dilakukan Rasulullah. Ketika ada sahabatnya yang sudah pinter, karena tidak meminta beliau urusan dunia, ya tidak minta beliau urusan apa? Dunia. Nabi hanya minta فأعني على نفسك بكثرة. Aku jaluk tulung kowe. Sing penting kowe sujudem ya sering. Jadi kamu Nabi, kamu kowe aja ngandalo syafaatku tok, tapi kowe dhewe ora tau sujud. Nah, kowe ora tau sujud itu artinya ora tau transaksi be Allah Subhanahu wa Taala. Kowe ora tau ta'alluq, ora tau gandrung ning gone Allah Subhanahu wa Taala. Makanya nanti saya sholat tasbih sebagai simbol saya paling ndak kulo jenengan kan, jenengan nggih sudah jauh-jauh datang. Cuma kulo ora perlu matur nuwun, ada kulo, paham ya. Jadi kadang nggih wonten kados kadang kula tani, sing ngaji jenengan waduh tuh di Gunung Kidul, ben aku tetep ora matur nuwun, aku wong Rembang. Tetep adoh napa? Ya, udah sampean ora ada gede, tetep adoh kula. Tetep napa? Cangkem nek elek, Gunung Kidul kok adoh-adoh Rembang. Paham ya napa? Jadi tetep menang kula, cara ganjaran tetep kathah kula. Wis entek ngamek cara diitung ora bandingan. Paling sampean diitung mergo tawadhu. Artinya ngerasa bodoh terus ngaji ya dihitung apik. Dihitung apa? Kulo baleni malih. Saya baca hadis itu nangis. Jadi ويرفع العلم. Ilmu dihilangkan termasuk ilmu prestasi tadi. Kenapa kalau yang melakukan seorang presiden, seorang menteri itu menjadi prestasi yang luar biasa? Kita-kita yang berkali-kali melakukan prestasi penyelamatan nyawa, orang ngerasa duwe nopo? Prestasi. Akhirnya syukur kita sama Allah Ta'ala kurang hanya karena merasa tidak punya prestasi. Padahal kita punya prestasi berkali-kali. Oh, sama tak cerita ini ben iman teman. Rasulullah nak dawuh itu detail sekali sampai ngendikan kowe iku nggawa kayu ke hutan, terus kamu jual di pasar. Setelah kamu jual di pasar, kamu kasihkan ke ibu kamu, ke anak kamu, dan menjadikan mereka hidup. Itu sudah sodaqoh yang luar biasa. Sampai Nabi nyontohno, حتى ما تجعل في في امرأتك. Jika yang kamu bikin untuk mulut istri kamu, ما تجعل في في ini wonten cerita. Nabi Musa pernah tanya sama Allah, "Ya Allah, saya ini kalau di surga sama siapa?" Itu dia pemuda, wongnya dempal kaya Ruhin, khasnya wong melarat kan apa dempal. Tukang golek kayu ke. Dan ini Ruhin alhamdulillah iso nglakoni. Jadi tukang ukir kayu tapi ra golek napa? Ternyata anak itu duit cara mriki untuk duit 20.000. Itu yang karena orang Arab itu melarat lah pakanane roti, Pak. Wong Arab lah melarat lah pakanane napa? Roti daging. Jadi orang Arab itu roti yang unsurnya itu tengahnya tiga daging. Ini ditukokno roti. Yang separuh dipangan dia, yang separuh digantung. Digantung teng guwa karena ibunya sudah lumpuh. Kalau dia pulang disuapin, kalau dia sedang kerja, ibunya mudah menggaih, meraih karena digantung di dekat nopo itu. Ya sudah gitu saja. Dan itu sudah menjadi layak dia setingkat Nabi Musa nanti di surga. Jadi Nabi Musa, wong iku kan Nabi Musa normal sana kan ya kaya dekne kiai, mesti sholatnya cukup dia dia, pokoknya dia kan potoknya ngedok. Oh, ternyata enggak gitu, mau bakul neng pasar mulai, ya gitu aja. Takon nek Pangeran. Lah, karena apa? Gus? Ya krono iku. Takon krono apa? Ya krono. Paham mungkin. Jadi kayak keliwat. Ibu mesti krono tuh. Terus ya, berarti ada kesempatan. Awas. Makanya saya ini sering cerita ke kiai-kiai. Jangan kira saya boyong itu karena pondok saya, enggak. Saya boyong itu enggak karena pondok saya. Ora ono hadis ya. Wong boyong demi pondok ora ono hadis. Karena demi ibu saya. Karena ibu saya masih hidup dan beliau masih membutuhkan saya. Hanya saya sering cerita ke supir saya, nak lihat ibu butuh mobil pamit, nah ibu rasah pamit. Saya sering bilang itu sama bapak kangkang kalau. Ibu mau derek kemana, tidak usah pamit saya. Saya kalau selain ibu kan. Ya sekarang harus jadi apa? Itu kita ini harus bangga dengan prestasi-prestasi yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita ini sebagai mukmin mukmin bodoh, kan delok TV tadi. Kita inginnya kan jadi tokoh hebat yang disorot media massa. Sehingga misalnya coba masalah AIDS. Orang yang menemukan obat AIDS nanti diapresiasi secara internasional. Mereka menemukan obat AIDS. Padahal asal usulnya penyakit AIDS karena seks bebas. Padahal rumusnya kiai itu lebih dari itu. Supaya ora AIDS gampang dong, ora usah seks. Tapi ora ono sing apresiasi. Ora ono apa? Oh, maksudnya wong ya zina ya selamat. Kita-kita ini nasibnya sial, nak nuruti pengakuan publik, nasib kita sih sial. Lah, ciri utama wong mukmin iku أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ihsan kita, kebaikan kita kita kontrakkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika setiap saat kita ngamal seakan-akan melihat Allah atau setidaknya yakin dilihat Allah. Intinya biasa transaksi atas nama Allah Subhanahu wa taala. Makanya saya ngajar di mana-mana itu asik. Jangan kira asik saya itu karena di depan sampean. Mangkel no, cara eling sampean itu mangkel. Mati kadang ngantuk turu, kadang ra paham, kadang plengaan nuruti ngono gelo. Cara kula nganggo taklim muta'alim tak bubar sampean. Sampean nganggo dalil ra sopan ya, Pak. Tapi saya itu gak nganggo dalil taklim muta'alim. Kalau langsung nganggo Allah Ta'ala kesuwen. Repot. Cuman gelo. Cara etika taklim muta'alim gak mlebu kabeh sampean. Nek ana gurune teko kudu nguwat bar kabeh. Nak duwiluk ora oleh mlengak. Bar soalnya tutup. Cara sampean ngaku nganggo kaidah taklim muta'alim nomo tutup. Ini penting kalau aturaken. Terus kalau suwon sampean harus secerdas sahabat ini. Kalau sampean sudah tahu saya ini misalnya ulama akhirat, ya hubungan saya dengan jenengan harus urusan apa? Akhirat. Kadang masyarakat tuh yang kadang ngawur banget. Kulo nu gadah bapak, gadah guru. Memang sebagian saudara saya sekolah umum, karena yang tidak diplot jadi ulama. Tapi yang diplot jadi ulama itu guru-guru saya ini, tanyakan Lek Lukman kalau nggak percaya. SD saja enggak. SMP apalagi SMP. Kiai-kiai ini sudah tirakat, sebagian anak yang calon pewaris kealiman itu bahkan tidak merasakan sekolah nopo umum. Tapi masyarakat enak saja, wis ngerti kiai ini ngono, ya, anaknya apa simpen maru atau apa ujian di ujungannya kiai. Saya itu pernah punya kakak wakil bupati. Wakil bupati jadi, bukan calon. Terus saya belum pernah main ke rumahnya. Tanyakan Lek Lukman. Saya itu hanya sekali main karena beliau pas mau haji. Dan itu di keluarga saya dihormati. Memang saya plotnya ulama, ya etikanya harus gitu. Padahal kakak saya itu sering ke sini, ke Tonggo dulu ketika saya masih kos di sini. Ya karena aturan dasarnya gitu. Yang tidak ulama harus tuan ulama itu dipegang. Padahal itu kakak saya. Dan itu ya gak saling menyinggung, ya biasa saja. Saya tenang saja, itu ya tenang saja. Wah, itu kalau logika sampean kan aneh. Tapi kalau di keluarga saya biasa. Ya ora tersinggung kakak saya. Memang yang tidak ulama, tuan sama. Ngomongnya gagal. Ketika ada euforia, ya, namanya punya dulur wakil bupati, wah, pinjam mobil. Saya itu tidak pernah. Zaman itu saya miskin sekali ya. Kalau ke sini ya ngebis, ya biasa nyetop tosa, nyetop angkot di jalan. Gus, gak nyilih mobil kakak, cangkem ulama, bu ari tomak kayak kowe. Saya emang cangkem saya, memang masyarakat biar tahu, ulama udah didik kayak kowe kok. Ya logika mereka kalau nggak pinjam mobil kakaknya, wakil bupati kok umbat. Cangkem ulama pada anak kowe, akhirnya mau sadar. Sebenarnya ulama tenang, jebule gak guyon. Maksudnya mereka sadar, nah aku ragu guyon. Guyon biasa, mau tak tirakati tenang. Saya itu mang mangkel kadang, ya itu tadi. Saya ini kan sudah begini, potongan saya kan potongan kunak kunon. Lu ngoten niku nggih. Wis sing sesuatu kula lu kepen dadi wakil bupati, sampai kepen dadi bupati, kepen apa mesti pirang. Kadang kita omongin, nak sing mambu mambu wudu ya tak omong. Saya lek Pak kula tirakat ngene ora kepen dadi ngene iku malah mbok kon ndongakno sampean apa? Dadi. Mboten ngoten wis, maksudnya jenengan wong akhirat wis akhirat kula wong dunya ben. Ya tapi jojo tulung aku mending kok. Tetep ae. Ini wong badhe wonten tiyang daftar tentara nggih sowan kula. Wong bupati sowan kula mateno. Apa rak mangkel iki ya sopan, artinya dekne cek yakin dengan kiai mandi dari sisi ini kan sopan. Tapi sisi di duniawi kan enggak. Kula yang kiai jujur tak omong. Kuwi wong senengane bingung kula, bingung seperti. Aku nak ndongakno kowe kuwatir kedurunyan. Ora ndongakno jare tamu kon mulyakno, enggak bingung wong. Kudu tujuh sepuro, mergo rene iku bingung aku tak omongi. Nggih punten ayo sampe penting. Kayak ini nasib. Coba kalau zaman sahabat tidak begitu. Rasulullah sudah bilang, karena dia sering khidmat, kowe njaluk, oh, tak turuti. Dia mikir beberapa hari, terus dia sadar. Ya iya, dunia ku apa entek, mesti kiamat. Rasulullah orang yang begitu penting yang kersane Allah Subhanahu, wis aku ora urusan dunia. Jaluk wae urusan akhir. Coba kalau antara sampean desa hubungannya kayak gitu kan seru. Meskipun ya tidak mungkin aku swarga ini Rukin Awor, ya tidak mungkin, itu muhal. Tapi kan lumayan tuh, paling enggak beda kelas lah kan iso lah. Loh, karena saya juga tidak mau sekelas dengan guru saya. Aku diomongi wek kanca kula nu. Wes habis ngantuk kula aja geman soleh nemen-nemen. Jenengan nak swarga awor guru jenengan tuh sungkan, gak enak. Mumpun boten usah, Gus, wes soleh biasa wae, mengke pancet mbek kula kanca ngopi Gus mriku. Dadi dekne ora seneng dene swarga awor Kanjeng Nabi awor kiai ora seneng. Ning donya wis dilok, ning akhirat apa? Gak seneng. Gak bebas napa? Lalu kira tawar aku kan. Dadi kowe awor ngene-ngene iki. Anggon.